Sugeng dalu. Wilujeng dalu Kang Mas, kok ireng-ireng kabeh iki mang kaya semut ireng. Lara janjian kok iso padha. Ae kuning dhewe. Mboten napa-napa kan bintang tamu. Bintang tamu. Kita kan tadi siang udah. Oke, kepanggih malih ing dalu menika wonten section kaping kalih wonten campur sari Rizky Nada. Rizky Nada campur sari. Oke, tese adicara temantenan nggih menika. Niki mau kang nikah sinten Mas namine Mas? Mbak Diana. Mbak Diana VS Nggih Ramawati. Kali Mas sinten? Kali Mas Andre Pratama. Didengakne nggih Mas. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal diparingi momongan. Nek lanang ya saleh nek wedok ya saleh. Injih. Kuncine rumah tangga sing penting ora pegatan. Kuwi nek iso. Kudune ya iso. Kudune ya siji tok iku aja nganti pegatan. Injih. Lan ing dalem menika dipun sekuyung kalian Anha Audio System kalian Anha. Media Tama Produksi. Saking pundi Anha? Saking Banjarjo. Oh, Banjar. Iya ta? Nggih. Oh, Kenduruan. Kenduruane nggih. Berarti ya tanggoku. Tanggane. Heeh. Wonten katuran apa, Mbak Ayu? Injih, pelok ae ya, Mas. Ngenteni. Alon-alon waton kelakon gremet-gremet watone selamat nggih. Ngenteni. Mbah sapa sing dinteni? Dumateng para Bapak Ibu tamu undangan yen badhe nderek ngregaken suasana bagya mulya. Injih badhe dono swara saged. Nggih, kula aturi jingkar saking palunggahan monggo. Mungkin badhe nyawer nggih saged. Saged. Golekanmu kok iso nyawer terus ae ya. Lah jenengan gelem ora? Ya Ya mestine enggak nolak kan? Akan nolak. Ya toh. Nggih. Injih. Monggo. Sik ganti ding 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 ding. Tak tunggu sliramu Mbahku ngayeme manggon ngarep dhewe. Alhamdulillah. Nggih Mbahku. Ayem. Ayem mergo bar panen. Bar panen. Mugi-mugi seger waras nggih Mbah nggih. Anjir panjang umur Mbahku. Nggih. Mengke nek sunat nanggap Rizky Nada. Kok iso sunat? Putune maksudnya. Putine. Sampeyan menawa mbakung sunat teneh kok. Aku kok iso deg-degan aku. Kok nek pok piye? Lah iya aku iso deg-degan jumbul. Masa mbakung ape sunat meneh. Ampun to. Heeh, monggo diperlajengaken Mbak Ayu.
Ana ku ya. Enggak. Ora. Wis pokoke wis dimatno kepen. Lah aku penak nek dhuwur iku Mas, nek ndek aku kok kloro. Lah sampean penak sing apa, Mbak Kung? Penak sing dhuwur. Sing dhuwur apa sing ndek? Dhuwur ndek. Ndek. Iya. Penak sing ndek Mbak Kung berarti ora kulino ning dhuwur berarti Mbak Iya. Kung. Tapi yo ning ngisor. Penak nek dibolak-balik Mas, nek gak bolak-balik gosong. Gosong ya iso. Injih tamune kathah Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Lanjut nggih. Iki mertandakno Bapak Sutarman iki. Sutarman. Lah ya Sutarman. Lah ya Sutarman. Iki rukun karo tangga teparone. Anjir, leres. Mulane apa dengene awake dhewe nang kene iso ditunggoni karo tangga teparone. Wah mun ditakoki, sakjane nggawa sampur ora to? Oh, jane ya kudune nggawa sampur. Lah mau mboten didhawuhi. Mbah Kung wis siap siaga wis ngrecekno dhuwit akeh kok. Mboten enten Aku nemang wis dikandhani wis tuku mikan kok mburi. Nah, wis ngrecekno akeh, kudune nggawa sampur. Mas, gak usah nggo sampur gak apa-apa, sing penting joget. Sing penting joget. Iya dong. Oh, ngono. Heeh. Injih, bunga Nggih saking mungkin wonten tayuban nggih padhe monggo. Injih monggo Mas Tris. Dumateng para rawuh kakung sumawutur ingkang kinurmatan panjenengan kula atur pinaring kathah sedeca kalian mirsani campur sari rezeki nada ingkang mijoli saking leladang Sonorejo Kitha Bluro ingkang dipun susupi panjenenganipun Bopo Dasar. Lan ing dalem menika dipun sekunjung kalian Anha Audio Sound System lan Media Tama Production. Isih kurangen ae lho. Iso. Ora dadi apa. Monggo dipelajengaken Cahayu. Kledang kae. Sinarangan Rizky nada campur sari. Nderek regakan swasana bagya mulya wonten dalemipun Bapak Sutarman sakeluarga. Tesih adicara walimatul arus utawi tamantenan mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddalan warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Yuk, setelah sesarangan kalian Anha Audio Sound System Media Tama Production.
jumbul. Jumbul. Padha ae aku yo jumbul makbul lho. Terakhir sing ngendang Mas iku. Bokir iki iso ae. Kerjani wae. Ya. Lah Lah iya get-gete wong jumbul sampe makbul lho. Kledeng kae. Sampun katuran Mas, setunggal tembang sampun langgam kelampan nggih, ngenteni. matur sembah nuwun. Sampun Nggih, Ji. nggih matur sembah nuwun Mbak Dewi. Setunggal tembang sampun katuran kata panjenengan sedaya khususipun warga Sukorejo tunjungan kita Bluro ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak dasar ing dalu menika. Tesih adicara wali matur larus